Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya 2R Rika dan Rudi. Iwaya. Lanjut badan pemirsa minggu ini. Pak D lagi lanang-lanang kayak dulure mak sing dadi ya bareng Neng. Soalnya Mbak Rika ya ijek anak cilik pemirsa. Jenenge aku karo Neng karo Masno karo Mbak Siti karo Fitri karo Mas Juari karo Mbak Wati. Tapi ini kita minum. Terima kasih Mbak Ica. Mbak Inces. Oh ya budal iki kok. Ya kok tadi malah nyanyi. Soalnya Masno ijek nek tamu pemirsa. Kayak motornya sini wis diparkir ning ngarepan kae. Arep budal malah ono tamu. Ini yo dindani sik. Emang ada. Molor kan. Masalah sih. Beres nih. Beres wis. Duduk manis ya, Mbak. Duduk manis, Mbak. Wes. Putu-putu wes Anu pemirsa baras iki awake dhewe ngomongi kudu gak penak ngono. Kudu meriang opo piye iki? Gak ngono iki. Jadi awake kudu gak penak, Mbak. Yo. Ya ini gak gerang. Ini istirahat kok. Gunung kok gerak anu pemirsa awake adem panas. Namanya gak enak. Mangan gak enak. Ngolong-ngolong. Disuntik ya. Aku bersuntik terus poso kok. Oh, wis bersuntik pemirsa juga. Apa poso suntik yang leloni? Iki wis rondok sepede ya meniki. Ini orang sekolah kok. Biasanya rondok sore-sore pemirsa ini rondok rame nang jam 5. Bermaghrib jam 6 bermaghrib biasanya. Koneh. Kapan kayak rong dino? Nggih selapane anak kula karek rong dino neh, Mbak. Soapan besok Senin. Seneng pemirsa alhamdulillah nggih weli-weli iki pasare di Rea Venora. Iya selapan. Ana ra ini kok dhek kok pinter. Iya, Mbak. Bathok iki ombo kaya aku pemirsa anakku. Wis pemirsa iki ngenteni Mas No lanjut ning gone Pak D. Pak Didin, Pak D. Kasdi, Pak Dewan, wis telu tok iki sing Pak Dinur wis almarhum. Iki wis mantap pemirsa. Siap OTW iki. Apa nanti tinggal bulan? Si Pandi Mas No. Mangga Mas No pemirsa. Siap OTW nggone Pak Didin. Wis teko Mbak Ti. Wis teko Mawek Ti pemirsa Mawek Din. Yo main lagi bangun di pemirsa. Nayandi. Siapa Mbak Ti? Kaniandi. Dalam pembangunan itu Mawek Din. Mau ngapura wae ya beda salah wae. Sapinya dijual kontak. Biasanya foto benar itu. Enak masih. Apa di? Sini Mas. Berencana. Apa? Bu singkat. Apa jajan?
Lalu di mana ya, Bi? Sebenarnya anaknya Bu. Di berasnya ini. Lah, nanti aja. Cek. Cek tak dang. Apa? Betul kan apa sudah ada dari. Cilok. Biasanya aku cilok ya. Sekarang kabarnya Bi bakalan menghubungi toko. Iya, ada apa tadi? Ini apa? Kemudian katanya aku ngungkap kan. Jangan tangan mana? Awas loh, langsung pemirsa ada cilok. Mas No, cilok Mas No. Ya kepahian. Sepil toh silapnya. Enak aja. Alhamdulillah pemirsa ini langsung. Kalau tahu saya. Si pakai sak kanan dari. Mana ini? Lepel lo. Iya. Makan cilok disusi sikat Langsung masuk. Mas No kan cilok. Pania apa tak sudah siapa? Kan cilok apa? Tahu apa benda? Jolo tujuh sewu. Sukses, bet. Lewat. Mana sih Pak ini kuwi dia Bu. Kuwi agak ketok sana iki yo. Pak, kita was. Tahu cilok. Kafu. Alam itu tak. Oh iya, iki sing gocek bareng aku pemirsa ganti nih Mbak Rika. Aku mulai balik. Gak mau apa mau. Tidak mau apa? Kok tidak mau? Apa sampe itu pakai sana? Wes akal. Sampun wae wis akeh. Pamitan. Kok dibantu ini kok sore ya cek. Cukup baik Pak. Kene kok bego sirono. Bangetan tenan. Iki lepel jadi ngombe kok, Pak. Balik wae. Ya ya. Arang ke pos ada. Pemirsa wis tekan omahe wedi. Wong Pak Yai pemirsa. Enak lagi mau. Gue dari karo masih Mas, kenal itu Mas. ini jelas yang lebih. Yang belum pernah ada ini loh, tidak ada kok di pagi. Jangan.
Kan mawek di pemirsa. Belum datang nih. Gak kesal nih. Kepe wakil. Ayo gue dijamin gue. Kalau simak mereka. Ya gue cara aneh kemana? Kok miring-miring. Angger teko langsung mangan iki. Angger teko langsung mangan. Mbak Siti. Bu, aku rasa caos. Endomat, bu, dulu kesel olah terus. Ibu. Ibu. Belakang kerja ya. Nggih mlebet. Ana mlebu. Burung buka masuk. Pas non iki. Artis sih. Terus Mas No ready nih. Senenganmu teko kene lah. Pedes ya dia. Apa? Hewan. Timset wong kok hemat. Oh, datang. Yang atas iso penting tuh kadang Das ora. Urat asam itu kok. Apa? Pemirsa iki sing paling disukai ini. Sausnya nih. Silok. Terlaris waktu lebaran silok ini. Kacang. Ya kan gitu ya. iso Kacang. Main aku nggih Pak, bareng lho. Lagi. itu iso ora lah ya pelanggaran Ya nanti keteng gawe, nanti keteng makan. Kacang. Orang. Apa sih keteng Mbak? Kacang. Itu udah bagus. Enak Kacang. enak, tak sawang enak. Tak sawang. Mari lonar. Dek kosong sak cara sak. Iki apa iki? Rasa nomor sing iki. Dapat mbak goreng apa yang gini. Lebar betul ke mulai aku. Jenenge apa iki, Van? Cilok. Cilok. sate sate Terban. Ya tamu ini terban. ben nikmate wong kampung Sanggara macetnya warna yang itu. Sanggara macetnya itu. Berarti Bingung ya. berarti rapper padha kaya aku. Ya aku nek teko kene bingung Val. Aku yang bingung kalau berdua. Tempatnya gini membingungkan ke pemirsa. Diremat berarti Bal. Diremat berarti. Ngalap. Aku ya kocan aku ya. Padha, aku yo ngalor. Lah wong iki kok kedelar rene iki jenenge Mas. Aku kaya. Lah tau yo mah. Nek sing aku yo ora bingung kok Mas. Mas bojone maksudnya. Ya maksudnya ibaratnya kan di rumah. Oke, cilik yuk. tapi nek aku kono gak Nek kono yo tetep padengetan ya. Padha wae. ora aku gak Kaman, tak bilang. Aku mek dhewe aku. Iso nek iki. bilang Bilang. Salah kira sosis. Kayak dapet kesin gitu. Sosis. Tim mentak apa-apa. Kan dalam enak. Jambut karo Nek iki nglegakno wae. Kok awake dhewe gawakno lontong pemirsa kon mak. kok bermen gelo to. Aja kita percaya no. Kang lak. Itu jauh bagi. iso Tenggene biasa mangan barang-barang ya kudu ndelok ae. Berarti pangan tambah karena Rodino harus sama istrinya. Mana kepala? Rupane paling. Dalam ten harus pilih dulu. Pulo.
Dan dasi nggak di. Intinya yo lewat, lewat lewat matang, lewat Mas seneng aneh anu ya. Dan jadi dasi pindah lurus ke belakang tadi. Suna Gas nih. Meski terakhir berarti. Benturin nggak? Ditutup berarti tutup sih berarti. Terima kasih Firman sama opor ayam 2S. Heeh. Semoga diberi kesehatan, kelancaran rezeki. Amin. Minal aizin wal faizin wal mak lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis terakhir. Yang dulu nganggar kuwi, ngomong kita jurung lo.